Tara aja ditinggal tak pribaden ketimuran mangkon kekeri ing jaman kok ya sing eling bapak iku budaya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya kagem mbak-mbake sing wis kepareng mbuka swasana limbukan ya nok ya radan rada blandang ya mung merga iki penjalukaning para bapak-bapak panitia ya lakone ora disebutke ning butane kon ngetokke oh iya ndak dikira ming pajangan nok ya monggo loro kabeh ya abote ra jamak-jamak ya wis ben ora apa-apa malah swasana adem ngene iki tumrap aku kowe kudu akeh gerak men awake anget ora kademen lah iya ning lumayan iki nok tinimbang taun-taun sing wis kepungkur awake dhewe sowan mrene luwih adem tinimbang utawa iki luwih rada ora pati adem ya ning ya akeh sing padha sambat aku jenenge ora sehat ya nek sing sehat-sehat kaya aku ngene iki ya kademen ah iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan para warga nggogek kene isih kepareng nimbali karo awake dhewe no ya lumantar Mas Dodi lumantar Mas Bima ya sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan wiwit mawawan tekane bengi iki muga-muga lancar niskala tekan sesuk-esuk ya no ya amin kejaba saka kuwi kabeh warga sing padha pepundhenku sing padha rawuh bengi iki mudha werda ingkang sami lenggah ya kejaba wungon sewengi sing luwih wigati ya nguncupake asta kunjuk ngersaning dat kamur wengdat ora ketang ming seklimah kali klimah nyuwun supaya saparan sing wis lumaku dina iki bisa pinaring ana berkah saka pangawasaning dat kamur wengdat amin ayem tentrem rukun apa ingkang disedya bisa kasembadan sing dijangka bisa kaleksanan no amin sing dijaluk ya pancen ngono iya iki dibalekake mbiyen pisanan awak dhewe sowan mrene nggone ning ngarep daleme anu Mbah Lurah mbiyen ya matur sembah nuwun tanpa upama ya mak isih percaya karo awake dhewe lah iki ora mung tekan saiki kok nok iki mau esuk bar genduren iki terus diumumke nek taun sesuk ki sisan nyorek tanggalan oh iya to wis diumumke wis tak omongke karo sing jaga tanggalanku oh tanggalan ning nganti ana sing jaga ana dadi tenguk-tenguk ning isor tanggalan karo nggawa pulpen iya ya ora apa-apa mak dasare ya wis ela matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya kapitadosaning para warga nggugik karo awake dhewe katresnane nganti tekan semene ya mula awake dhewe ya kudu mbales marang katresnan ngono ya mak jare kowe nek lengganan ki moh cok tok kandhake nek wayangan lengganan pendak taun ki moh
Jane mergane ngopo? Mergane angele mundhak. Oh. Ning nek piyai kene Wis padha pangerten kok, no. Iya, ora apa-apa, ora ketaming sithik. iya. Ning wis diundhakke wis matur nuwun sanget. Iya. Merga ya Tenan kuwi nek wis muni dadi sedulur ki budaya ki ora kok nggo srana golek dhuwit. Ning budaya ki nggo ngraketke pasduluran. oh iya ya Mak. Iya, ki nek wis dadi sedulur kaya piyai kene iki, Ya ngono. dadine awake dhewe taun ngarep wis dicorek karo warga apa kuwi arep ngarani? Lak ya ming meneng wae to isane. Iya. Lah iya ya ming meneng wae. Lah iya. Ya wis ora apa-apa, Nok. Ya Carane ngene, carane piye? sesuk taun ngarep ning nggawa sinden 3. Oh. Pengrawite maune 20 dadekke 15. Engko ora saya dhewe bathine saya akeh. Ning ya terus diwegahi aja ngono. Sing konsekuen. Iya, aku tetep konsekuen. Iki ming gojekane kok, Nok. Ya. Matur sembah nuwun ya Mak. Ayo dibuka rasane. Ya. Mau Ibu Lurah Sepuh Ya. sing lenggah ning dalem kene iki wanti-wanti, Nok. Ya. Wong apa-apa dhewe ya dituruti teka dek. Ngunjuke napa kopi napa gaweke kopi. Ya. Aku ki nek ning wayangan teko Gasik iki jane ming arep golek bakul bakso. Oh. Mergo aku mbuh dadi ciri khas apa aku ki nek upama wong wedok ki nyidam. Nek nonton wayang utawa teko wayang Gasik iku kudu tuku bakso, nek ora rasane isih kurang, no. Oh. Ya digaweke bakso, digilingke, no. Ya. Gilingke Daging. ha iya. Gilingke daging gaweke bakso. Mula dituruti lah wis tak irit saka kono tekan kono ya ora ana bakul panganan. Iya. Iya ya Mak. Iya. Beda karo nggone dhewe nek muni acara gayeng ngene iki mie ayam, bakso, sego goreng, bakmi, Iya. tahu kupat kuwi teng tlecek. Iya. Ha iki kok ming apa arep mangan gelang? Ha iya. Sopirku tak kon ngemah-mah bantal ya ora gelem. Ya ora apa-apa ya Mak. Iya. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya, ya. Supanyune Ibu Lurah Sepuh ya kuwi pokoke pertama kali kudu sinom parijata sing nyekar kudu Mbak Prastiwi. Oh iya. Diwanti-wanti ya Mak. Diwanti-wanti Mbak Prastiwi iki ya. Nek karo Piyai Gugik kene iki wis akrab. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Wong biyen sok rawuh mrene. Ya. Monggo yu. Dipun aturaken. Iya. Engko ndak ditagih karo sing paring dawuh. Ngono ya Mak. Iya. Neno. Matur suwun dhateng adi kula. Ya. Dik Jumbuh. Kok Dik? Nek wingi-wingi aku nyeluk Mas, ning bareng aku mau mampir genah-genahan tanggal lahir ki jebul tuwa aku. Oh. Jenengan niku laire taun pinten takon aku ngono. Kula 7 kalih. Woh, kula niku 74. Woh, berarti aku ki awet enom. Iya. Wong tak sawang Paling ora ki wangune ki lairan 75. oh iya. Mas anu Dik Jumbuh. Ya, mau lak mampir rono suwe karo ning gone Dik Jumbuh. Ah iya. Dak Dik. Mangga yo. Sing wadon seniwati kayane lumpur janji sabar aja kesusu sawahe jembar-jembar aine lemu-lemu Gironge kok dengaren rada sigrak. Iki ganti cangkem, Nok. Iya. Kayake iki arep disanjung-sanjung.
Jebul ming dicangkem-cangkemke. Ya, mangga. Swara suling kepenak setyane kelakon kejaba disuwun saka ibu Mas Dodin, Mas Bima. Ya. Sinom Parijata ya disuwun saka Pak Joko. Oh, RS Paru Salatiga no. Oh, penggemare Bucangik kali Mbak Elisa. Nggih, matur sembah nuwun ya. Mangke Elisa kapuri nembang sanesipun kemawon. Sinom dereng patiya isa. Iya. Isa ora sih? Isa ya? Isa ya? Oh, isa kok. Iya, tak kira ora iso. Ya ora apa-apa. Mangga, ya. Pinapsu pungkasan monggo Mbak. Karo sekalian diwacake nawala-nawala ya nak. Ya, sugeng dalu Bucangik kawula subur saking tlatah Gedhong Sanga. Nyuwun sekar gubuk asmara kalian podang kuning. Matur suwun mugia Bucangik sak rombongan tansah pinaringan sehat. Amin. Pengayomanipun Gusti matur sembah nuwun. Ya, terus kula saking PWKS Magelang nyuwun lagu Liwung. Mugi ndadosna ing kawuningan PWKS Magelang ingin memberikan kenang-kenangan ucapan terima kasih atas telah diresmikannya PWKS Magelang. Diperkenankan Bucangik menerima dan matur suwun piyayine sing arep nyaosi. Ya, men tata-tata dhisik. Apa mau kae ya? Apa hiasan dinding sing tulisan Arab? Iya. Karo ana jame mau ya. Sajake kae mau, Mak, sajake. Ya. Sugeng dalu saking kula Ngabdul
Keditan Pogalan Pakis Magelang. Nyuwun lagu Podang Kuning sing nyekar Mbak Tatin sing gemeske. Kaya ngono mbeng gemeske. Iya. Lido nyawang ki piye to ya? Iya. Wong ulat ra tau sumeh kok gemeske. Le sumeh nek pas turu. Ha iya. Salam kagem keluarga sing teng dalem. Spesial kagem putu kula Erlina PWKS. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, langsung diaturake no. Ya. Merga piyai semene akeh sing padha rawuh. Iki ming ora kok ngenteni wayang tok ning uga ana sing dadi penggemare Mbak Elisa, ana sing dadi penggemare Mbak Ayu, ana sing dadi penggemare Mbak Prastiwi. Nah, wo kae sing do nang ngisore kae lho. Iya. Anggere aku ndelok langsung nudingi. Hati-hati lho Mas, Prastiwi iki kejem lho. Iya, matur suwun, matur suwun. Monggo Mbak Elisa, jumeneng Mbak Elisa. Ya. Ya. Iki lagi in kok no? Ya. Kingko tak pamit kesisan sabar limbukan kowe nyuwun idi palilah kondur ya Bali limbukan merga sesuk arep syuting ning Salatiga. Oh. Nyuwun pangapunten. Syuting film judule. Mboten film, Pak. Apa? Iklan. Wah, iklan ki malah luwih akeh duite jare film judule Mayat Hidup. Duduk, iklan. Oh, Iklan iya. obat tumo. Apa? Iklan obat tumo ki kudune iklane iki bintange sing randhe rambut. Lah aku ndek rambut. Iya ya, ndek rambut. Ah iya kok. Lah piye nek nganu nek kan sing ino tumane iki sing duwe rambut nek gondol ya ora duwe tumo, piye nek ndelik. Nek rak tumane ketok. Ya tumane ora iso ndelik kan mesake. Ah iya. Ya Mbak Elisa. Matur sembah nuwun. Disapa para pepunden, para teman-teman kita di Nggogek. Ya disapa Mbak Iya. Sugeng dalu sedaya warga Nggogek. Nggih. Wah, gaya nggih, seneng nggih saged wayangan. Tahun kalau wingi mboten sios wayangan Paseno saniki kelakon ya. Nah, tahun wingi awake dhewe ra iso. Barengan napa nikahe Mbak Ani riyen? Betul nikahe Mbak Ani Blorong. Mbak Ani Blorong. Ngono. Terus diganti, terus saknikine saged Pak Seno. Heeh, terus tahun ngajeng malih. Heeh. Mbok sisan meneh 2 tahun. Ora kuwi, tanggalanmu ya tok corek, soalé engko ndak kleru. Ya. Oh nggih, tanggal pinten? 17 September. Oh nggih, maju. siap. Oh iya, maju 17 September ya, Mak. 17 September disiapke. Ya. Nggih. Apa bayarmu arep jaluk saiki sisan sing sesuk? Mboten kula nek nderek Pak Seno niku mboten mikir bayar saestu. Pinter. Kowe kudu eling sapa to sing mengorbitkan kowe iku sapa? Oh jelas ya kudu eling, aku eling banget kok. Sapa sing marai kowe terkenal dan viral kuwi sapa? Iya. Ora aku, ora bakal. Kowe Ra ya ming bakal. mangane ming Indomie wae. Ya bener. Heeh. Neng ya Pak Seno nek ora karo aku subscriber ora ngantek 100.000. Ya bener, iya. Ya kita bahu membahu. Iya, aku padha-padha. membawi kamu membawi aku. Iya, bahu-bahuan ya. Aku sing ning nggon IT-ne ya, nggon teknologi melu gembor-gembor wis obong-obong hawas-hawas aku ya Pak ya. Ah iya. Ning sing ngorbitke Pak Seno. Ah iya, wis ra Wis apa-apa. black pokok men black. Apa? Black ki so, black ngene iki lho. Black ora black. Black. Black ki telek. Iya. Kok black ora? Ya. Dan Riki Asrep nggih. Adam Asrep. Anyep. Ping 5 sowan mrene iki biasane mesti udan, nek ora grimis. Iki kok ndengaren ora. Ya. Nggih, syukur Ya Pak. kok menawa isih hujan. kemarau kok ya. Nek hujan nanti nggak ada penontonnya. Nggih. Biasanya aku dulu nek neng Magelang ki penontonnya ki ora ono, mesti dong ngrungokke saka griyane dhewe-dhewe. Dadi wayangan ning penontonnya kosong. Soalnya dong ngrungokke ning griyane dhewe-dhewe nek Pak Seno kok rame banget ya, heran. Ya ora aku tok. Ya. Ki ya penggemarmu, ya penggemare Nggih. Tatin, ya penggemare Ayu, Nggih. penggemare Prastiwi. Terutama Luar Prastiwi biasa. ki iso diketarani dhewe no. Ya.
Nek arep weruh penggemarku iki wis do padha yasa kaos. Ya, tulisane Senomania. Oh nggih. Sing nggon mburi geger tulisane luwih becik ndelok wayang tinimbang luwih becik nuthuk gamelan tinimbang nuthuk ndasmu. Ya. Kuwi kaose kuwi penggemarku. Ya, nek penggemare Prastiwi iki ngarep gambar ceret. Ya. Mburi gambar kijing. Jahat mboten sia-sia to Pak. Bu Pras niku setia lho. Iya. Mau wau enjeng nggih langsungan. Saking wayangan nggih langsung mriki. Langsung kalih kula mriki melu wayangan esuk. 7:30 ket 7:30 aku Bu Pras ning kene ya. Wis tekan kene to? Iya, bintang tamu paling semagoh ya aku iki. Teko paling gasek dhewe iso dhewe. 7:30 enjeng pun doge. Ya. Ora bintang tamu semago ora ning Pripun? bintang tamu sing Semelang diliyake ngono kuwi. Ya. Ayo Mbak, podang kuning. Podang kuning riya. Oh, mboten Mbak Tatin niku oleh disuwun Mbak Tatin yang Oh iya, berarti kuwi liyane. Ya. Nggih. Oh iya, podang kuning sing disuwun Mbak Tatin. Mbak Tatin yang menggemaskan. Heeh. Napa? Nggih, Gubuk Asmara. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan Neno-neno. lampahan Uri. Hello. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Wah. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning jaga Dek.
nggih. Napa malih? Mbok sing alus iso ora to, Sa? Iki nyandang Jawa, pakaiane Jawa sanggulan kok. Iya. Ngele, Pak. Ayo alus gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, nggih. Nggih, rasa nggih. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa ki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora tetep Iya. Aku piyai semene iki sing trawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae sandangan Jawa kok cangkeme tak-tak. Angel e. Cangkem kok kaya kentongan tak-tok. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih saged. Ah, saged. Alus. Saged. Kene iki saged. Anu jenenge iki apa euforiane iki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon. Nah. Alon. Nggih, saiki meleh nggih ajeng napa? Kok malah kaya arep muntah-muntah to kowe. Lah konekan ya angel lho mbok dijajal. Oh piye? Nek ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh. Sareh. Kowe ngerti ora sareh? Ora. Sareh ki alon sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek wis muni weruh wong akeh terus karepe wah kok niki disareh. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh nek ora sareh engko mesti omongane ting pecotot ra karo-karuan. Ning nek omongane sareh, Nun para miyarsa. Wah, penak. Oh. Nun para miyarsa. Ora kowe. Lah piye ne? Iki aku ki nyontokke iki lho MC kae ora kowe takon. Nun para miyarsa. Kan aku menirukan sebagai murid yang baik, ngono. Kan menirukan gurune. Gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugroho ingkang minujeng jagat raya. Kowe sik kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tua iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mbok seketek-seketek kok. Apa? Mbok seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe setitik ora setetek. Seketek. Ora gedek segedek cengelmu. Kowe malah gedhe cengel kuwi. Biasane metu wae. Setitik ora setetek. Aku ya ngomong melu-melu lho wi. Piye? Pak Seno senengane ngomong gedek cengelmu. Ora apa-apa. Aja setetek ning setitik. Setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok matur pripun? Aja tak ajari miturut pikiranmu jare kowe iki S2. Oh, nggih. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak semuanya. Jadi kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya. Pangajeng-ajeng piye? Ya kan ning ngarepe di depan-depannya. Oh, ora usah didobeli. Wah, kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh, nggih. Nun baleni ya. Nun para miyarsa. Nah, kula Elisa Ursaris Alasu wonten ing panjenengan sedaya. Ajeng paring panglipur kalih panjenenganipun Ki Sena Nugroho ingkang minuleng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun malih menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak anteni tak kira apik bol ming arep ngemis. Aku ya mung ndase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika kalih 50. Ayo. Padha karo nembung kok. Iya. Kan alus. Ya alus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora nuwun para miyarsa aja nek nuwun para miyarsa ki penyiar radio. Oh,
Miyarsa iki nggo apa? Nggo iki miyarsa. Nah, kowe ngrungokke dadi radio. Pendengar. Oh iya, nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih, kula remen sanget saged sowan wonten ing Goge mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih mengke sabaran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah pripun para paningalipun. Kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Terus matane kon nyoplok ora. Oh, kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Nyoplok piyambak-piyambak paningalipun. Sinten? Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to Pak, aku ki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menuliyang jagat loya. Kowe nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ono kowe. Ya tambahi sithik lah, aja nol ya. Wis ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Ya. Loh, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah, wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking. Kok ya meso, "Bu, mun sewu kula ajeng nguyuh." Waduh. Loh, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Ngono. Iya, aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyuh kalih ngising. Tak lengkapi. Dari ben lengkap ben ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis apa arep neng muri arep buang air besar utawa BAB, ora usah domongke ngicing. Lah, tapi ini aku ki njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Pak ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem ya sego ya ngising. Sing bener sing endine. Aku njaluk sego ya ning wingking. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, wis mumet sirahku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kebeh. Nganggo samito, samito. Sasmita. Ya, Samito. Nih, nganggo sasmito. Nganggo sasmita ya mak iya. Sandi. Kudu dilengkapi. Ya, saiki genti sapa? Ya, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Menggemaskan ipel-ipel dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, ya dadi kiper mbok menawa. Ayo gek meneng. Mau wis diketahuan karo Pak Seno, didelek-deleke. Ayo. Iya. Ayo, Mbak Tatin yang menggemaskan. Iya. Udah pakai kaos kaki? Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngadeg dadak ibik-ibik ngerontoke apa kowe? Niki wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, arep gedrok. Wes kaos kaki gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon, kucing Pak, kucing. Deloknya. Tak andel kowe. Delok yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Cawete, hooh. Hei! Aku wirong. Mau salin. Bereng. Verone ya, Pak. Elisa Orkarus ndase atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora breng. Kuwi enggak boleh kata-kata iya. seperti itu. Jeneng pakaian dalam wanita disebutke ki ra entuk. Oh nggih. Aja capet kok. Oh mboten breng. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah, aku sebagai murid teladan senang menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane ki ra iso. Gambare Hello Kitty liyane ngono. Liyane kan kaos tangane Tati yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. Kaos tangane soalnya ra bergambar. Ayo arep kiper kok ya. Oh iya. Tati nyanyi. Podang kuning. Wes le bahas kuwi. Doraemon wes. Salaman sih ya. Jonas sunah. Modar kowe syukur. Aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe wani. Selaman sikik lo setitik. Salaman arep ngapa? Ya berdamai.
Loh, kita kan nggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya itu. Resikonya ngono. Terus besok mundak ora seket. Lah, Biasanya seket jaluke. Tambah meneh. jaluk apa? Jaluk pajak. Njaluk pajak piye? Jaluk pajak. Nek oleh saweran tidak kayak aku 50. Dong ora? Oh, mula kok tatin saya lemu. Penganggone saya akeh iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih, tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo margane? Lah margane jenengan kan kok seragam sing tuku aku Ane rak kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah iki kan bukan dari jenengan. Lah kowe ora nembung aku malah tak paringi. Nembung ya meng disemayani terus Kak. Sesuk tak tukokke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan Kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi. Sing mau bengi ya urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku tahu ngekeki ayu kae blandangke karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Ala muni Pak seragam nyo tak keki ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak, ayu lemu ngempleb duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, rasa kuwatir. Oh, kan biyen beres sidane sing nukokke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Bahaya. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek iso Sudah punya. seragam. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sendal jinjet selop jinjet. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sisan seragam? Ya. Ya, beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep Aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepin ndase. Aja, Pak. Tak Ikhlas. pasangke maksudnya. Oh iya ya, ning rambute. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Beh, aja. Aduh ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe Aku ki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning, Oh, iya. pamundutanipun bagi Berarti ki menggemaskan. tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademark-e diganti. aku ora galak ya. Ya wis dong ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademark-e. Baru ra. Tak ya ngono ki nggo ketegasan ben ora do nyepelekke. Oh ngono. Ben rasnya lebih lene. Kaya kowe aja nyepelekke nek wis diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Gitu. Haning kowe kok tau ganti yo, salah. Aku sik, dene wingi wondo kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Kowe saiki ana apa-apa karo wondo. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang. Disupport Mau ya. Maya Pak Bondo Mayang, Mbak Statin mensupport Iya, nyinden tak juga. belan-belani dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya wondo iki le disenengi Tatin mergo ora ndek untu kok. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Wondo omong ki kaya keri kan. Wis apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wis apik, serasi. Imut kok. Iki ki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawani Tin.
Bawane ingkang pundi, Pak? Manut, asik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut diteke wong kok. Mboten ngerebut. Aku diteke Cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu Ya kasihkan. udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa, Oh, katanya iya. Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa. Iya. Ya Iya. pajak 50. Ndi rong entuk Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Katatin, Ya, nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Ojo aku. Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miarep kono, ha? Modar. Loh, enggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh enggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus Ya. tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wih terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben Iya. ra ngantuk. Aku weruh kok saning aku asline tenang wae. Misal wong nang kono iki aku tak anggere aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok mlek iki turu ngene iki. Muni ora, muni. Ah, nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora ta ya, ora ta ya. Wis kaya arep ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki terus ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esukne sangu kanu genter mpring semene kae kok taleni isu kuwi. Lah anggere aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah, Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu lah gawe sing gedhe ya genderane. Tancep kayak ngene gelengan. Apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kayane. Yo. Mikir manuk podang Neno. agawe gregeting. Pak ya? Delok mana? Oh, wong asline ra apale kok gayane. Ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe gregeting ati. Nora mendo tak pikatpu lute bendo. Ya, sone diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Malah dene nganggo kaos kaki. Adem tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku nang kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe-dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya iku kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya.
Ya jangan didekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia terus anggarepe kelahiran Cibinong. Iki menghilangkan adem lho, Pak. Amin kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Kagak bisa. Kula lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Anggrek apa Kali Abu? Kali Abu, Kali Anggrek ngene lekku. Wah, agene Kali Anggrek kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, kowe wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing halus. Aku ngajari Alisa nganggo basa Jawa sing halus kok nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Heeh. Iya kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun dluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sit ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan ya. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya berarti? Biar. Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah, saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa Gibas sakaremu, gembel sakaremu. Wedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, Wong ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomongi kamu. kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omong nek rupane jan gemes kene ndesit. Iya. Ndesit ki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mepo salak apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piai Gogek ki sik nom-nom iki ngerti basa walikan kene lho. Kula ora ngerti. Basa walikan Yogyakarta ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh, kuwi walikan aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh iya ya, boyahoho ya. Apa sah? Boyahoho iki ora apa-apa. Oh. Nah, halat Apa? mangan. Ki karo mikir aku. Pinter. Yo guys diwiwiti. Lelibel gak diwiwiti. Akhirnya saya dilem. Apa? Libel. Libel. Apa libel? Enggak Pak? kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak lelibel diwiwiti. Yo. Nyanyi? Dene pinter. Nembang? Ayo sah libel sah. Yo kita libel bareng. Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran aku lek isih tak sayang. Mubeng miterang ora krasa esok awan nganti bengi.
Yes. Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Yo, wis Aja linggo. Ayo gek tengok gek ganti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremindok. Diklike ra pas lho. Meng arep linggo karik dulu dadak. Iki kepala. Kaya wong nyisihke susuh lho iki. Ya jan susu akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane meng kari linggo kok. Diklike mboten pas nggon kene. Hah? Dingklek. Oh. Dingklek ora pas ora. Iya. Wis ngilangke dingklek 3 e. Oh iya to. Gampang cepet. Hati-hati. Heeh. Kok ngilangke dingklek 3. Mula le linggo alon-alon biasane langsung jluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nendi dingklekku bareng go mlaku tiba dhewe klutakne. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Mangga. Engko uga ana panyuwunan liwung sing nyekar Mbak Prastiwi. Oh iya. Ning Kokeri. Heeh, engko Prastiwi men bijik-bijik. Iya. Bijik-bijik ki apa? Bijik-bijik ki jathil cenanangan karo bijik-bijik. Oh. Nek carane bijik ki asine tembunge dienggo celeng. Ya. Oh, nggo celeng. Gudak-gudak melemah ngene iki bijik-bijik. Prastiwi pada keceleng. Mbak Ayu sik. Ya, Mbak Ayu sik mangga. Jumeneng. Wah, sinden karo dodol wedang. Iya. Kok dodol ngarepe ana tromose. Nggo nambah-nambahi pendapatan. Didol karo sapa? Kanca-kancane. Oh. Tiwi arep ngombe apa wi? Pinter tenan payune bab kaya ngono, Cen. Ramah. Bulu matanya rusak ya? Beli aja, aku bawa. Wis ngono kuwi sedia, tadi sana mau sedia kabeh. Heeh. Wedang barang, panganan barang, kabeh apa men. Sak mobil ki sine dagangane Mbak Ayu. Awas, mulane dheke batine saya akeh. Wih, anu gelange iki dienggo kabeh. Wah, nek muni mili apa-apa. Nek muni tuku apa-apa kuwi mesti tangane obah kabeh. Niki pinten nggih? Krim. Alah, bajuke kaya ngene keciliken krim. Ayo men pamer gelange. Sananu bakule sugih, untune emas kabeh. 900. Biar. Ya kaya ngono kebanggaan kok ya Pak. Prestasi iso nabung ya Mbak Ayu ya. Nabung, iya. Iso nabung, wujude emas. Ya. Ngaturke apa Mbak Ayu? Apa ya? Bahasa Indonesia ya Pak. Wes sindenku wis edan kabeh tenan. Aku sing Indonesia kon Jawa, sing Jawa do Indonesia. Aku sesuk bengi arep nganggo sinden sing umur 70-an kae. Dadi ra ngerti Indonesia. Lah ya ora wangun kok ya apa napa nggih ngono luwe apik kok. Apa ya? Ini siang ini kok panasnya ngentrang-ngentrang sekali. Ngentang sekali. Tadi aku naik jaran. Ya. Anu. Lali janjine. Ya, dibawani. Anu Pangkurinoso. Gentenan ya. Ayo. Jupuk ngene Mbak Tati. Mangke kula dipliriki. Ora apa-apa ora sawet engko tak demeke mripate. Kode dompet matane. Tatin iki kapoke digane anggere kira-kira cedhak Tatin mlirik langsung. Ih kowe ngono. Iya. Aku mangkel kok aku anggere dipliri tak demek mripate kok. Oh. Nek dipledhingi tak demek anu. Iya. Nggih, ijen riyen. Apa? Ijen riyen. Ora apa-apa izin. Nggih, ndara nyuwun ijen nggih, ndara. Wo, kae lho wis nyungir-nyungir kae. Kok piye radionane galak ya Pak? Ayo. Nek men dijini kancane kowe kok cangkeme kaya potensio radio kae lho. Itu bukan punya saya ya. Kenapa harus minta izin? Lah yo kan biasane kowe sing nembang. Ah, Kancamu minta izin ki sak mempere. Oh iya, silahkan nembang lah. Basa Jawa. Yo Basa nembang, Jawa. nembang kok sing apik ya ya ya. Iya. Oh ya silakan. Ya. Wis pokoke kaya mak-mak rumpi. Monggo. Mama lambe turah. Elisa iki nek omong sak celkopane latos. Kata. Latos piye? Mak-mak lambe turah ngono to. Ya kuwi Mak Rumpi kancane Mak Rumpi lambe nyinyir karo lambe turah kuwi sak official, Pak. Heeh. Ayo. Arenasa rasane ati
Pemilu 5 tahun sekali. Oh. Ya. Renoso. Sang sayaka rasa Jaman Tati nembang iki pertama kali. Ya, kuwi ana ibu-ibu sing langsung nangis lho, no. Saking ternyuwe. Ora, sikile kepidak kancane. Nanti aku tak mati, wah ibu-ibu kayak nangis ngono. Rinoso sayaka Tatin jaman semono. Karasa ngono, ibu langsung aku sarung ngelekke, "Bu, ampun nangis ngono ki." Sikile. Bu sikile kepidak. Iya. Karasa rasaning ati. Lewat angel ya, Pak. Apa? Caduken nih. Apa ta? Caduken. Cadukan iki piye kademen? Pak. Ora apa-apa, ming dredeg ta? Ora apa-apa. Asik kowe nek iso dredeg ngene. Napa niku? Maksudnya apa? Ayo lambene sing cadukan. Arang-arang lho sing iso dredeg ngene. Heeh. Ngantuk. Aku mambengi le omong nyember-nyember wis indane do guyu kabeh pisan. Ler no. Heeh, aku yang ngono. Iya. Ayo piye kok ya. Nek pengen udut ki udutin. Ora dolanan abab. Nya, tak kei nya. Filter. Nya, sing iki apa sing sijine? Sik sijine napa? Sik sijine. Anu kretek, ya ono kretek. Mung sliramu mong sliramu tanah liya tak tresnani
diaturake. Lali janjine, yo. Hei. Digawe alon slow motion ya nano gong Rampung. Ya Janjane kowe Jama-jama. Nek ora tok sambi ngono kuwi adem, mula tok sambi nyenggaki. Ae. Ya, karo Bengawan Solo. Bengawan Solo terus. Bengawan Solo. Pokoke anggere rampung sak cekepan Bengawan Solo. Ya, sak asate no. Ya. Monggo, ya. Janjane kowe
wis tenan. Wis tenan. Iya, don digo dolanan karo penabuh ya do gelem wae. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Sembah nuwun Mbak Ayu. Nah, saiki tak goleke penyanyi sing pertumbuhane badan terhambat no. Iya. Kok ngono to, Pak? Loh, kok iya nyatane ngono kok. Ini di rombongan kita ada dua. Ada dua sinten. Yang muda dan yang tua. Yang muda siapa? Yang tua siapa? Yang muda Mbak Agnes Yanandasari Nurintias. Yang tua Prastiwi Nanda Tinggi. Iya. Yo Pras medun Pras. Anakmu diajari ngedan. Iya, sama Mbak Agnes ini. Karo Mbak Agnes. Delok nek ora percaya yo yo. Yuk. Oi. Oi. Iki piye anakmu ditarik iki? Ayo. Lho, ada. Woe, nganggo kaos kaki. Nek ora cukup ya aja dienggo. Kok ngarepe kewer-kewer. Tumiten ning tungkak, Pak. Tungkake karepe tatin. Oh, iki. Kembar, Bu. Ah, ada. Oh iya, ya sama ya. Lalapo. Sesama kerdil jangan saling. Sadake teletabis. Pertumbuhan badan terhambat. Iya, ya ora apa-apa. Aku ya dadi Wet muda nggih, Bu. Ora apa-apa. Nggih. Yo, Liwong Pras. Lho, kok digubet-gubetke men tiba apa? Nganu gubet. Hah? Gubet. Diketok. Apane? Wis entek kon ngetok. Rontok. Ya, ayo. Prastiwi Liwong ya karo Mbak Agnes. Heeh, iki dua-duanya iki luar biasa no. Ya. Iki Agnes biyen ndek urung dibojo ya dhuwur. Iya, ini bareng dibojo kok mengkeret-mengkeret. Kaya artiru Agnes, kaya artiru Prastiwi iki. Iya. Prastiwi biyen dhuwure iki 186 cm. Wo. Bareng wis rondo iki terus saya mengkeret. Iya, ngono ya, Mak. Iya, biyen bakul melinjo kuwi. Oh. Prastiwi. Oh. Gaweane nebasi mlinjo ya yo ya. Heeh. Heeh. Tau nebasi nggon aku menek gentere tiba. Heeh. Terus tanehi genterku. Iya. Dinggo nyengket. Ora. Men dicekeli terus. Iya. Lah gentermu atos. Ya. Prastiwi dipancing ayo. Radinayu umpane dimplok. Heeh. Monggo, yo dados. Penak ta dolanan wong tuwa. Tuwa ku penak malahan. Yen jogete luar biasa nek Prastiwi aja ditanya. Ya, nom-nom iki kalah kabeh karo mentale pancen jos. Ya.
Mbiyen bekas main jatilan kok. Oh. Main jatilan Kang Slupan ra gelem bari bareng ditinggal mulih. Terus mari ya. Ya mangga. Nano nano mangga. Satu pandita ratu. Ditembangke senenge ra jama-jama. Kempol apa yo? Kempol cawet. Kempol cawet. Hei. Apa? Cendol cawet, Bu. Ya maaf ra krungu. Cendol cawet. Dedek kempol cawet. Iki sesuk tenang, Mbok. Nek ra dadi kontroversi, sesuk diserang aku mesti. Sindene Masena edan kabeh. Iya ning angel lho golek wong-wong ngene iki. Heeh. Sing isih urung dididik ming iki, sing pinggir dhewe iki. Terlalu anteng iki. Mau dibuanting sik. Heeh. Tindemi sik. Didusi bareng-bareng. Didusi bareng-bareng. Kowe piye done ndok keplok-keplok, Pak? Terutama Kiswana. Ayo. Sabto. Dadi kudune mau pas dandung-dandung nek mubeng-mubeng mau ki mubenge bareng dadi kaya kae lho stream jaran-jaranan kae lho. Heeh. Piye Ken? kon balik. Kualat kowe wani karo Solikin kualat. Solikin kualat Suliat Solikin ki sok ngisi kuliah subuh kok. Mentok pledingi. Tenan karepmu ora gatelen ra manggung. Gatel ya kukur. Kok le repot. Tuku salep pira wae. Iya iya. Heeh wis. Yo diramungke. Sabda pandita matur suwun. Nggih. Ning nuwun tok ta iki? Ning nuwun tok. Lah karepe?
Ana ora aku mau. Ana. Ya kene. Lho kok kene piye teneh kabeh njaluk? Aku tombok kowe iki wis wong tuwa kok ngarang marah-marahi sing enom. Util. Iya. Cetil. Ngerti aku Mbok saiki. Ben, kudu nekke util mbok Ben. Iya, mung nekke util kok tetep ora metu aku. Iya. Kebangetan men Pak Seno ki. Ya ora kebangetan wong dhek iki mesti sok marahi sing nom-nom lho. Ya iki wis sepuh lho Putrase. Wis sepuh tapi lek joget totalitas yo dinae prestasi penghargaan opo ngono 100-100. Kaiki ora totalitas. Ora apa. Rada itu. Wah, iya. Dek iki anggere muni weruh gamelan kuwi gagole arep joget kok. Aja kok gamelan ditata, gamelan dimomot truk kowe joget kok. Ana gamelan ngewet gamelan. Entuk. Oh, ngoten nggih. Refleks berarti refleks. Refleks saking dhek memahami tenan kok. Iya. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Ya, nyuwun pangapunten menawi wonten selelepat kula nyuwun pangapunten dedunungan menungso niku kedunungan ino lali salah apes. Menungso menika kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ino lali mati. Ino lali salah malas lali malas cawet tati. Ya. Wis, tak ampura ora apa-apa. Ya. Terusken dhisik. Mengko gara-gara disambung ya, Nak. Ya.